Ini apa? Dong ya mas. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kan guyu dosa. Terus biar sakit. Ya, pokoknya apa wong e? Marane jarane
Yo sing nyiapne sampeyan ngono sih. Nggih. Kene lho. Kaya karep lurah lho. Di. Kowang. Irunge lho ora sampe renek. Oh, potong selawe, Bos. Lah kok Bos sak dilokne mandi irung iki lho, piye ta bocah iki? Nah, dipotong selawe mawon. Dilokne mboten gadah irung ngono. Lha wek pekos, pekos gak bayaran. Ora bayaran. Bayarane sebut jaluk ning nane. Bensin mah mek uyuh piye. Lah bayaranmu sebut jaluk ning nane, karek nyangi iki. Apa? Ndek iki nane kae. Lali po lali. Ya, kowe lali apa lali? Tak sengaja. Lho, wis. Yo. Iki tak balen 5000 iki lho, tenang. Entuk balen 5000. 5000. Babon kurang. Bapak apa kuwi? Rok blorok tik lho. Eh, ndak kan. Makan jangkem ndak tau. Pitik 5000. Ayo. Pitik mati. Iki wong bongko sawuri kumbang. Wes. Wes, sing tak ngono sawu. Sik tak kowe mau sik tak saweran koro. Koro. Lah mulane. Yo, wong e kene. Santun dhisik. Wong di iso di. Kene. Lamongan. Yo, iso. Gobet. Put. Pakarejo. Pakarejo Duren. Durenan. Durenan matamu. Duren. Hah? Duren. Durek. Heeh. Oh, terus Durek Pakarejo. Kabupaten Lamongan. Kabupaten Lamongan. Nah, domaine rejeki akeh. Rejeki akeh. Sehat selalu. Terus panjang umur. Amin. Jongkot-jongkot dan oleh Rondo. Kok Rondo toh? Ya itu toh. Ya perawan. Wis mate nangis kok. Wis nek semate nangis oleh Rondo. Heh. Lah kok biyen nangis ora le? Oh, aku kurang sunat ya. Lah kan aku petir. Lah kok iso aja nangis ya ben oleh jarian. Oke, siap. Ayo, Rondo. Heh? Rondo saiki malah ayu-ayu. Ayu-ayu. Alah, anak sitok ngene ompong iki toh. Gelem Rondo ayu sikile sitok, gelem. Rondo ayu sikile sita arep. Preya enak dadi dhewe mening. Ngono timbang gandeng-gandeng ngono kuwi sakit hati saya. Nek ceritane jogan ning ngene. Eh, oh aku lagi ora tuku. Lanjut ngomong. Lebu lagi kamerane tak anteni ya. Jenengan sawer Bu pun didongakne jenengan. Ayo tak dongakne rezeki akeh. Wangi guya guyu duwe wake ra gelem nyeblok. Oh sing Joko-Joko ndang oleh jodoh. Yo. Sing perawan-perawan ndang oleh Joko. Yo. Sing tuwek-tuwek ndang mati. Iki to bocah iki ndang munggah ngaji. Oh gemplak sandal cangkemmu golek. Ditukane ndang munggah ngaji kok mati. Oh bocah. Kedilantep sandal karo wong sepuh-sepuh. Ora. Ora gak. Kala rokoke balinya ono. Mulih bunuh diri ya nek. Kowe mulih bunuh diri opi? Lek iki mangan ono kene. Memang mangan karo apa? Aku mangan ngono to. Karo soto apa karo daging? Rongkolan banyu spring-spring ngono iki. Soto dan apa rong. Lah kemana? Lawan belungan loro tau. Ayo. Belungane iya ra opo iki? Di enek opo ne daginge? Lah kuwi opo? Golong pring ngono disuguhne. Untuk pring iki. Opo? Iwak. Iwak iga. Iwak iga. Iga kambing. Walah wedhus. Ya kambing iki wedhus. Kayak ngono ora tawuran. Medhit iki tawuran iki. Mas, medhuna Mas, nyemane mantap gere ya. Ayo, medhuna tak pecendasmu engko. Lha nek sing di omah kok kan pecel iki piye to? Ora. Ayo, budu. Eh, kurang ajar. Seneng ana sing ngewangel. Lho, oh sing di omah melok-melok ngono. Hei. Oi, Patron. Patron. Woi, turun. Jadi di posisinya baik-baik.
aku ngomong wis sing ndek omah kok lek ra dingoni kapok lha wong kowe ora dibayaran arep tuku utang wis sesuk gak melu sesuk maine ora kabeh ganongan. Yang terus piye iki mang? Ayo, bro. Pukul. Pukul le, ndak sih. Yo, Putra Dharma Jaya. Sesuke jesake praja ludaya taping Prabu Singakumbang singa kucing sing ora wu jotake jata sura kucing-kucing iblis kumparane arep pindho blablae jajalah nak kula engkang sowan kopo Prabu kopo Prabu setan bari ketayangan kawet doyo marang Prabu Singakumbang si Mas. Kasusul medal saking pahlawan iku. Lae, bao, doe, doe. Awas keteke saka dhuwur taruh. Ati-ati lho. Lot singo sapa setrume le ati-ati pranyata ambeba yani yo kereng-kereng tengkena korong kengkang
Kaliput Joyo Kamiworo. Sura
Yen wis tresno paite kopi rasane legi. Kita goyang semuanya tangannya di atas lur. Tresno rasane. Lambaikan tangannya semuanya. Hae hae. Bongas
asiramu kang dadi trenging ati. Wasuwe nggonku ngenteni sliramu kang dadi ati. Ngelingono rikala dina kang pokor dipaitu monggo rasa takono sing wis lakon ni Putra Dharma Jaya.
kali salir sapi kolo Nipah motong, oh
ibarat air di daun keladi, walaupun terkenang tetapi tak meninggalkan bekas. Apabila terasa tuh dahannya pun tergoyang, air pun tertumpah kercurang, habis tak tertinggal lagi. Begitu juga cintaku padamu, cinta hanya separuh hati, kau lepas kembali. Nanti di satu masa kau juga akan merasa betapa sakitnya hati kecewa karena cinta. Bila kau lihat lelaki yang lebih kaya, cintamu segera berpindah kepadanya. Tapi biarlah ku cari yang lain, kan kau buat sebagai korban cinta palsu apa. Nanti di satu masa kan ku coba merasa betapa hatiku hati kecewa karena cinta. Ibarat air di dalam keladi, walaupun terkenang tetapi tak meninggalkan bekas. Apabila tersentuh dahannya pun tergoyang, air pun tertumpah ke curah, habis tak tinggal lagi. Begitu juga cintaku padamu, cinta hanya separuh hati, kau lepas kembali. Nanti di satu masa kau juga pun merasa betapa sakitnya hati kecewa karena cinta. Bila kau lihat lelaki yang lebih kaya, cintamu segera berpindah kepadanya. Tapi biarlah kan ku cari, kan ku buat sebagai korban cinta palsu apa. Nanti di satu masa kau juga kan merasa betapa sakit hati kecewa karena cinta. Bila kau lihat lelaki yang lebih kaya, cintamu segera berpindah kepadanya. Tapi biarlah kan ku cari yang lain, kan ku buat sebagai korban cinta palsu apa. Nanti di satu masa kau juga kan merasa betapa sakit hati kecewa karena cinta. Putra Dharmajaya. Thank you.
pucuk surat untukku kekasih, ingin ku tumpahkan semua duka ini. Betapa sakitnya diriku di negeri orang. 2 tahun sudah ku tabahkan hati, hanya cita apakah engkau mengkhianati cinta?
aku ngalah tutup mergo aku wis rasayang aku mundur tutup mergo tresnoku wis ilang nanging aku iki ngerteni yen sliramu lebih sayang arek kae aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mong digoleki pasatimu peri aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mong dibutono pasatimu loro aku ngalah tutup mergo wis ora sayang aku mundur tutup mergo tresnoku wis ilang nanging aku iki ngerteni yen sliramu lebih sayang arek kae aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung digoleki pasatimu peri aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhno pasatimu loro Putra Darmajaya
kok kebangetan man sabat belas ra ono perhatian jelas ku butuh atimu ku butuh apa Yeah.